Wah nyong gak gawe challenge ke guys 10.000 di tangan istri yang tepat ngono oleh opo ae. Kira-kira oleh madang sak omah pura. Ayo masak senengane anak ya ngesop. Aku sop-sopan rego 3.000, baksone 5.000 kiye. Nah, kita ka omah ke arah tak iris-iris. Maunya ya tuku tempe barang. Jangi sik nah kiye. Hasil 10.000 nek nyong. Mau lak sop-sopan kae rego 3.000 oleh wortel kauncang sledri sak sayure. Baksone 5.000, aturah 2.000 tak tuku tempe 1.000 karo iku 1.000 to. Soale brambang bawang ya wis duwe. Nah, kamu tak useng-useng sik tak nehi minyak to gawe ngungseng bar kowe kubane cegurake grujuk banyu. Lah bar ngono, wortel to cegurake men karo amo. Aja lali ya bumboni mesti tak dinehi uyah barang. Iki nyong goro iku sapi men koyo rasane sapi ngono. Bar ngono baksone cegurake nyong wis tak kumbah mau yakin. Urat mandel takon mbok ninyo. Bar ngono anyong goreng tempe to. Tempene duyak bawang ae wudo. Nah, iki wis mateng ya guys. Sop karo tempe aki 10.000 tekak bengi gawe madang karo anak nyong karo keluarga bareng. Wis ya kira-kira nyong ki dianggap burung istri sik tepat ngono kuwe.